Dewa lan padange warna ing sawijining wengi sing sepi ana ing sangisore padang rembulan katon Sadewa ngadeg dhewe ing tengahing panggung wayang. Sadewa nyawang desa sing saiki wiwit kelangan semangat sinau. Sadewa ambekan alon le nak kabeh kandhanane Sadewa. Ngopo saiki kowe luwih sing seneng dolanan lan kesenengan sedekep timbangane golek warung? Sadewa banjur critakake jaman biyen bocah-bocah ing desa sregep sinau senajan uripe prasaja nanging duwe tekad lan tata krama. Saiki akeh sing nganggep sinau iku abot, boseni lan ora penting. Kanthi mlaku alon Sadewa nancepake tongkate menyang lemah. Ilmu kuwi kaya padang ujare, ora langsung gawe sugih nanging nuntun dalan uripmu. Sadewa menihi piwulang pendidikan kuwi ora mung maca buku utawa ngoyak nilai apik. Pendidikan kuwi kanggo bentuk budi pekerti, disiplin lan tanggung jawab. Wong sing duwe ilmu bakal ngerti endi sing becik lan endi sing ala. Ora gampang kesasar dening godaane dunya. Sadewa uga ngelingake yen sinau ora mung ana ing sekolah, rumati guru, mituruti wong tuwa lan gelem takon yen ora ngerti. Kuwi uga bagiane saka pendidikan sejati. Sadewa mesen alon ora usah isin yen kowe sinau alon-alon. Luwih becik laku alon timbangane mandeg ora duwe tujuan. Ing pungkasan Sadewa menehi pesen yen masa depan bangsa ana ing tangan para nom-noman. Yen gelem sinau kanthi tenanan lan duwe budi pekerti sing apik, negara iki bakal dadi kuat lan makmur. Alon-alon bayangane Sadewa ilang katutup pandange lampu plencong. Goleka ilmu jaganan ademu supaya uripmu dadi mingguani.